biasane iki awake dhewe ditokno jam 2 lho, Man. Iya. Wis iso gugupen aku. Iya ngono kok. Lah ya bot-bote nang gone desa Mblaru lah cah. Biasane dagelan turu sik. Heeh. Iki mangke bedhosan mercon ya tangi. Lho iya. Lah mula umum kowe penak dandanem sing kepiluk gone alus. Gone alus. Lah aku nang ngisor panggung iso kebledosan mercon jumlah kok. Ning ora apa-apa, Ora apa-apa, Mas. bot-bote yang menghibur warga Mblaru. Iya. Jan penontonnya kok ijeh cool ya, Man. Iya, Mas, isih ditunggoni sakmene akiye. Ya. Lah Udin mangke kene tau ra ya ijeh. Lah lapo kok sing mbok goleki Mbah Modin? Lah piye jare spesial Dede Roman jajan sak kotak kok nggawa mulih aku dak ya seneng. Ora ngono. Nek menawa jono turah tanggaku do doyan kok, Pak. Wong kok senengane dremel ora oleh. Ora oleh. Kowe mau ngerti, Man? Piye? Iki kenapa kok ditokno dagel sik? Lah kene. Kowe ora roh mbek Mang. Piye? Taman Mang leh cah wedok-wedok. Iya. Kowe lho ora ngalahno karo Taman Mang. Kok iso? Oh, wong wedok-wedok ngobahno bokong wis sawerane pirang-pirang kok. Iya. Padakno dagelan ngobahno bokong ora bakal entuk saweran. Iya. Contone kemang Contone gini. wong wedok-wedok jajal ngobahno bokong, Iya. ngobahno bokong iwo. Iwo. Srek Ya jelas. 150 metu. Wong wedok-wedok iku Wedok. langsung neh ngobahno bokong iwo. Srek Piro? 200. Aku tau baru dek bingi wanengan dek modern ora metu. Oh ya beda, iku lagi ngiwo karo nengen. Lah, iku ora iki wanengan. Lah, kowe lah iku mau seterake ngobahno bokong, apa ngobahno tek mengarep. Srak. Walah. Piro iku metune? Omah joglo tingkat 5 metu kabeh. Waluh. Padakno kowe jajal maju. Maju. Bokongmu ngobahno ngiwo. Srek. Tok tekor 200. Kok tekor 200? Obahno nengen. Srek. Tekor 300. Wis 500, Cak. Jajal mengarep. Srek. BPKB kadol. Ora ngadol tak adani. Lah gini. Kredit iki kan ya sesuk. Lah mergane apa kok iso kadol kabeh? Iso kadol kabeh iku Bayari sing wedok mau. Iki acarane apa? sedekah bumi. Ya sedekah. Iya bapak-bapak kesewu nganten mriki mati. Ampun kapok-kapok nih bali kula ya ampun blenget. Nek iki bapak sing foto-fotonan niku sudah ati kesiksa ya. Iya, Iya ya lah. ijek kelingan aku. Iki acarane Sedekah bumi nyedek kae bumine utawi nyukuri bumine. alah nek iku ya wis umum. Pengertian sedekah bumi pengertiane gak ya ngono kok. iku wis pengertian umum masyarakat kene iki ngerti nek sedekah bumi iki nyedekahi bumine iku wis ngerti. Oh ngono. Lho nek cara nempret ya ora. Lah kok. Cara nempret iki sedekah bumi iki bancake awake dhewe. Loh, kok baca ya wajib? Lho. Kowe ora kelingan Apa? zaman rikala semono zaman nabi-nabi. Iya. Lho cah kene kok cah. Drono ngaji yo. Saiki pikir, Piye? nek zaman aku ngaji kae to, Ya. malaikat diciptakno saka apa? Malaikat iki saka Geni. Nganu cahaya. cahaya. Malaikat saka cahaya. Malaikat cahaya. Iblis Iblis saka geni. saka geni. Heeh. Lah manungsa Dari tanah. Nah. Utawa lemah. lemah utawa tanah. Iya. Lah, makane sedekah bumi iki bancaki awake dhewe. Oh. Makane wong ning alam donya dhewe-dhewe sifate watake iki dhewe-dhewe. Kayak ngono. Mergane diciptakno saka tanah sing beda-beda. Oh. Ono tanah beda-beda. Tanah beda-beda sing diciptakno manungsa iki. Berarti sifatnya manusia tergantung gaweane kok tanah apa ngono. Iya. Lho, kok kowe pengen ngerti takok tak jawab. Lah nek wong sing seneng tukrah apa tukaran? Wong sing seneng tukaran karo dulure, Iya. karo tanggane, iku reti aku saka tanah apa. Tanah apa? Kabeh wong sing tumindak seneng tukaran karo dulure, karo tanggane iki mesti diciptakno saka tanah sengketa. Kok tanah sengketa? Tanah sengketa, mergane iki tanah sengketa iki panas hawane. Oh,
ngono yo. Iku nek sing seneng tukaran. Seneng tukaran. Heeh. Lah nek saiki wonge sabar, guyub rumun barang niku, sebenang-benangan niku. Wonge sabar. Iya. Wonge sabar dicentok meneng ae. Heeh. Dipiyak-piyakno ora males. Wah, Iku wis cetha iku man. apa? Diciptakno saka tanah lapangan.